Tresno kudu imbang ya. Iya Mas. Bojoku kok akeh men to bengi iki ngolah ngalih bar kono terus kene. Sing mbok go papat iki bojomu lho Mas. Mas David, I love you full. Pray. Saben dina mangalaman jroning sepi samo. Jroning sepi samo. Mangetan segar dulur. Bayanganmu duh Kang Mas wong bagus. Linalitan bisa lali sayang rujet hati lelewane wong manis ansaku mantil sak jroning kalbu. Piye rasa tresnamu marang pun Kakang wong ayu? Ora ana babar pisan Mas. Anjasmara Moh, pun Kakang pun Kakang Damar Wulan. oh Damar Wulan. Enjih Kang Mas. Damar Wulan kok tuwek. Iya? Kok tuwek? Omong ngamu. Kono Damar Wulan tuwek. Wong ijek koyo ngene kok tuwek. Oh iya Mas, iya Mas. Oh, ibu-ibu sing lenggang ini ngenteni aku ora teko kene ra sida campur sarinan. Oh iya Mas, percaya sampean sing Monggo bayar. diajeng Anjasmara bacut ki. Mangka Kang Mas katresnanku babasane tan bisa tinuku Oh ah. Sundok lan prasetyanku dak korbanake jiwa lan ragaku. Damar Wulan lho iki Mas. Bendina mangalaman jroning sepi samo. Lamongan saged dulur. Bayanganku
janmu tak korbanake jiwa lan ragaku. Hang ngorbanke jiwa lan ragaku. Lah ya wong makane kudu diimbangi. Kudu diimbangi kaya Thomas Haji kalih Mbak Ria iki kudu imbang terus. Alhamdulillah niki Adyan wujud temong manuk. lambemu Apa? peksi najan wujud temong peksi. Peksi kuwi apa? Manuk. Lah ya. Tapi kan tiboki ora tibono. Angger ono nuke iku lho rasane piye ngono aku. Sakno iku lho. Kowe ndenuk ta ora? Kok dolan. Nuke kaget. Lah iya, kowe kok dolanan HP. Kowe ndenuk ta ora? Tenane. Kamu sewampluki lambemu ora. Gak dibaleni. Dalam? Sidone manuk ae. Yo dibaleni peksi. Nadyan wujud temong peksi Ora maido nek suaramu dawa. apa? Lah kowe nggawa LPG 3 kilo ngono. Ndi? Lah iki, 3 kilo loro gak wis 6 kilo kowe. Hah? Lho kok ngenek-ngenekno. Ora mangsa. Ning kene lho. Ning ndi? Nek kuwi 3 kilo. Iya, senengane Erwin. Erwin titik bakul soto ngene-ngene ngembok iki lho. Iya, monggo. Halus manis ati Ya. Goleki si podang cenar ya sesuk mbacuk teng Pol Sewu ya nok. Napa? Sesuk mbacuk teng Pol Sewu wayangan rino wengi Lho, sesuk. kula mboten jenengan coba. Lho ki sesuk melu to. Mboten. Lah iya kowe tak jak ora iso sesuk kok ya. Monggo. Hiba bunga atiku nyanding bisa dadi tombo Mawi tayub gagrak bluro napa gagrak Tuban iki? Bluro Pak. Oh nggih siap. Nggih nek wilayah Jeken mrene iki bluro nok. Kok nek Bogor Jorono iki jaloke tanan dhewe-dhewe. Ya gagrak bluro Mas Deni. Podang kuning dibajutke napa niki? Gubuk Asmara. Nggih siap. Nah monggo. Podang kuning mandhapipun Gubuk Asmara. Dados para kadang para kaca kinasih ingkang sampun ngasta sambur
nyemanggaken dherek kelebesan serangan marang gone kami jil saking tawah kedung tuban podang kuning mandhapipun gubuk asmara halo iya Pripun Popeling, monggo kata-kata pengerawit ingkang sampun siyaga
pengrapit saking Damar Wulan Campur Sari GN Audio ugi multimedia. Sampuraken mantan kunjuk dumateng panjenenganipun Pak Linmas ingkang sampun nyuwun gending sembah nuwun sampun dipun derekke wiwit siang ngantos dumugi sasana dalu menika Damar Wulan Campur Sari. Mbak Kakung, monggo ndereke, tak kancani, monggo. Monggo, Martika ndereke, Kong. Sajake nyata kabeh walingku. Monggo, nggih. Rina lan wangine aja nganti kembo wujud kirang kali tanda netra nyampe sida mukti sida mulya sajake nyata kabeh walingku rina lan wangine aja nganti kembo tondo mata sapolo tondo netra nyamping sida mukti sida mulya sajake nyata kabeh walingku rina lan wangine jange anti kembo wujud tanda sabala tanda netra nyamping sida mukti sida mulya sajake nyata kabeh walingmu rena lan wengine aja nganti kandha aja padha sapala tandha netra nyamping sida mukti sida mulya sajake nyata kabeh walingku rina lan wengine aja nganti kembo wujud tanda sabala tanda netra nyamping sida mukti sida mulya sajake nyata kabeh walingmu rena lan wengine aja nganti kandha tunjo padha tandha netra nyamping sida mukti sida mulya sajake nyata kabeh walingku rina lan wengine pepeling jange anti kembo wujud tanda sabala tanda netra nyamping sida mukti sida mulya wis wancine padha nikake wis wancine padha nindakake koyo kono wis tumandang layang sebahyang nyakupi wajib
salat dadi cagahe agama mangwaktu limang waktu kudu tansah dijaga kanthi sikap lan sing luhur lan asar salat sayekti ngetokke tindak mungkar magrib lan isa sangkepe prayogane tambah salat sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya omong saden sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah Prangat campo samyo mata halil radit wileting koto Nok kene rematan jogete papat munggah kabeh kene rame. Jogete kabeh. radit wileting koto entah iwangkum manguncang di bendang sangat dimicil ladinyo ngetaliwus Lho orang Solo digegeri. oh piye kalang iki lang Lah lucu bae iki awak diguyu. kalah lucu mbek iki sampe Sekarang MC jelas pabrik. Yat langen ning kalang jiwang aklarawan tangon sari. Denon leraka konang. Sarwa muda ning Sang Prabu Kresna Pipimu ono upane piye rasane sanar ngetan beling ulon aku seneng ngodek yen sliramu tekan kene mbok kira sliramu ora ngerti sepulane
sayangku kok katekake aku seneng sumandene papan kene yen isih tresno aku kan satu sumanding marang seliramu yen mas ana dirawe-rawe atimu seneng piye rasane yo ngopo aku pilih gendeng walu-walu ya mas nang tapi badan maraku gendenge iku walu-walu najan bunga susah aku tetap nembang keperanan uri suram mesti sayang ya mas nangat tidak ibadah gampang golek sandang pangan aku tetap nambang rayokan J matur nuwun Mbak Mei, matur nuwun Mbak Gevi, matur nuwun. Monggo Pak Lurah, ingkang semur kasebat menika Pak Andre, Pak Karlo, Pak Heri, Pak Riko, Pak Ul.
katuran dherekaken jengkar. Monggo Pak Inggi. Wonten sasana pepanggungan. Monggo Pak Inggi dherekaken. Monggo Pak, erokan derek minggah mriki. Mbok pilih Pak iki badhe atur dawuh. Irama Mas, sik. Cara etan Den. Cara etan, Pak njaluk cara etan. Heeh. Cara tubanan. Heeh. Wau kan bluro, iki ganti tuban. Nggih. Nggih. Heeh. Oh nggih. Halo. Pripun? Nggih, monggo sanese maju sithik nduk nduk. Nggih. Roro Jonggrang mbangun desa. Garapipun cara tubanan nika wau bloronan. Gambar ulang. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang asmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kumbalungkung barang iki kanggo kuturung rampung bela mati Kang Mas Prabu Kumala kang wis seda ana ing manase kerang obat-obat kowe wanita sing hebat apa ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra pengging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sakti Andawa
tosun pundhut garwa Jaka Bandung aku tandhe babana Candi Sewu sawangi kudu tadi yo jonggrang panjalukmu tak turuti ayo dulur bangun desa supaya makmur ayo ambek gawe sing penting hasil gunane aja males munda apes ya kiat nang urip bisa nang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe sing kathah hasil gunane aja males munda apes munda apes yo kiatno yen pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur tandang gawe sing akeh hasil gunane aja males munda apes yo kiatno ya kita urip bisa kang mulya ayo ulun bangun desa supaya makmur nyambut gawe sing kathah hasil gunane aja males munda apes yo kiatno yen pengen urip kang mulya diwalik Pak niki wae Pak diwalik mangga
Pupuk kain impan wati wiwit biyen teko saiki Pupuk kain kebak cerita wayang bengi nganti kaketrino Catatan sakjroning ati kata luntur saya merhati ketemu jodone aku kowe dadi kawan merkane ing kubuk asmara iya kandhani paling enak mangan lawuh bakwan paling enak paling nikah apa yen kowe tak kandhani paling enak rapi entuk perawan Prawan ora karuan sebab apa yen salah setitik paling enak mangan lawuh apa paling penak mangan lawuh telo paling enak nikah entuk sapa yen kowe tak kandhani paling penak nikah entuk Joko yen rapi entuk saka aja disia-sia sebab apa pinter golek kaya ning sayang sethithik yundamono mengko mundhak gelo prawana parandha padha wae prawana parandha padha wae sing ning jodone matur nuwun parandha padha wae sing penting jodone prawana parandha padha wae sing penting jodone monggo monggo Pak Saremu biyen kula sliramu wis tak aturi golek bojo setresno welas sejati kasane
Nanging piye kabeh iki wis kebaca ibarat kubur ora bakal dadi saka mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh mau ora perlu diketuti janjimu biyen aku satu ngeteni kowe lan aku moko dadi jodhone ora kena prawane dadi radane ora nyono sampean sabar ngenteni ning nyatane tresnaku tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe ngapurane andom tresno kebojoan selawase kowe arep tak jak rundingan apa ora pengen duwe bojo kaya tak arani wayo golek keturunan iwake sapat mas iwaku nira atiraku watati pikiran apa enak mas gendong momongan yen tomong dadi bojo bayuan jarene sapa sing akeh bojone tambah akeh rezekine kuwatir sapa wong iku siji akeh laksana tangane aja nuruti sing durung mesti timbang kuciwa ing tambe mburine jarene sapa wong wadon ya matur atine mulya kuwatir senadyan kowe mbok tuwa wis aku tak bagi rata urip ning donya kudu wis padha mula sing eling nyambah sing tuwa Yeah, yo.
Iya. Rara jonggrang pancen kowe ayo tenang Sarmu ramokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Jaka bantung kowe aja kemalungko Barang iki kanggo putra rampung Bela pati Mas Prabu Kupala kang wis sedek ora ing ana segara tobat kowe wanita bebaran ora ngerti yen bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Marmoyo aku duwe haji sakti Pandawasa kebantu kowe melep garwa Jaka Bandha aku tandhe pepana Candhi Semu sangiku dadi ayo taturuti Waru daya daya ning pinggir kali ayu momblok ana sing duweni tipon sigar ana sing duwe Waru dayang mangklong bangulan ayo moblong tuweke wong godhog grantal kayune jeruk mikal gegeden bathok waru dayang dek dayang para itu ayu moblok ayu moblok rais kupur beras putah piti ucul sapa sing betah yen ra disusul waru dayang mangklong bangetan ayo moblong dadi rabutan suka talas kodan nasari atiku nganas mikir
marudaya jaya ning Singonegara ayo maplong duwe sapa suket teles kotanan sore atiku ngenes mikir kowe. Pak Sahid, monggo Pak Sahid. Merdeka nyemanggakan Pak Sahid panggilan. Gerejakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani Siran ambika jangan gendeng asih Banyuwangian jakan wangi saya tahu sepi lanang wadon handekani ngilangaken susah ngati Longgo ring pasiran sambil
Kirana ambing gendeng asli pianyu wangian dangdut. Oke, dangdut. Lagune napa? Lagune napa? Lho, Mbak urung. Urung kancing kok. Moh urung kancing. Urung. Urung salto. Saltone ping 7. Ayo urung. Moh delokne dhewe lho ya. Ayo jaranan. Yo jaran yo. Jaran kabeh. Alah yo nyet. Yo jarane buka kabeh yo. Jaranan. Bareng kabeh papat. Karo. Yo barengan yo. Ayo. Ayo, Mbah. Walah. Kene barengan. Ayo, sing njaluk barongan nang sapa? Rene. Lang, Mas. Mama. Oh, Bang Adiarjo iku kok.
Monggo. Monggo Pak Saremu. Biyen kula sliramu wis tak aturi golek bojo setresno welas sejati kasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebaca ibarat kubur ora bakal dadi mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh mau ora perlu diketuti janjimu biyen aku satu ngeteni kowe anakku moko dadi jodhone ora kena prawane dadi radane ora nyono sampean saben lenteni ning nyatane tresnaku tulus lan suci sing pasuwun sing gedhe pangapurane andom tresno kebojoan selawase apa Iya ah. Kandhani paling enak mangan lawuh bakwan paling enak nikah kok apa yen kowe tak kandhani paling enak rapi entuk perawan Prawan ora karuan sebab apa yen salah setitik paling enak mangan lawuh apa paling penak mangan lawuh telo paling enak nikah entuk sapa yen kowe tak kandhani paling penak nikah entuk Joko yen rapi entuk saka aja disia-sia sebab apa pinter golek kaya ning sayang setitik yunda mono mengko mundhak gelo prawan apa rondo padha wae ning jojone
padha wae sing Ting jodone matur nuwun Paranda padha wae sing penting jodone Rawana paranda padha wae sing penting jodone mangga mangga kupuk kaen impan wati wiwit biyen teko saiki kupuk kae kebak cerita wayang bengi nganti kaketrino catatan sajroning ati datang luntur saya marah hati ketemu jodone aku kowe dadi kawan markane ing kubuk asmara Meh, dalam tresno kudu imbang ya. yo mas Bojoku kok akeh men to bengi iki ngolah ngalih bar kono terus kene. sing mbok go papat iki bojomu lho mas Mas David, I love you full. pray saben dina mangalaman jroning sepi samo jroning sepi-sepi samo mangetan segal dulu bayanganmu duh kang mas wong bagus linang-litan bisa lali sayang rutsit hati lelewane wong manis tansah kumandhil sak jroning kalbu
jati lamun mangkono piye katresnanmu piye Piye rasa tresnamu marang pun Kakang wong ayu? ora ana babar pisan Mas. Anjasmara Moh, pun Kakang kon Kakang Damar Wulan. oh Damar Wulan. Enjih Kang Mas. Nat- Damar Wulan kok tuwek. Piye? Kok tuwek? Ngomong ngamu. Kono Damar Wulan tuwek. Wong ijah koyo ngene kok tuwek. Oh iya iya ngamu, Mas, ya. iya Mas. Oh, ibu-ibu sing lenggah ini ngenteni aku ora teko kene ra sida campur sarinan. Oh iya iya Mas percaya sampean sing Monggo bayar. diajeng Anjasmara bacutke wong ayu. Mangka Kang Mas katresnanku bebasani tan bisa tinuku Oh, ah. Sunduk lan prasetyanku gak korbanake jiwa lan ragaku Damar Wulan lho iki Mas. Ah, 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 ah. Lolo. Bendina mengalaman jroning sepi sepi lamutan sakat dulu Bayanganku Kang Mas wong bagus Linalitan bisa lali saya hangri ruci teng ati Lalewane wong bagus Rasaku manten ing panduking mitra Apa kita sirakan Mas Mangka Kang Mas katresnanku dipesani tan bisa tinuku Condok lan prasetyanmu tak korbanake jiwa lan ragaku Hang ngorbanke jiwa lan lan ragaku. Mas. Lah ya wong Makane kudu diimbangi ya, kudu Mas. diimbangi kaya Thomas Haji kalih Mbak Ria iki kudu imbang.